اللهم صل على سيدنا محمد. Romoya yang dimuliakan Allah, di desa saya sekarang ada hama, tikus, entang menyerang tanaman padi milik para petani. Lopo wonten amalan engkang saged ngusir tikus, Romoyai? Menika nyuwun barokahipun, nyuwun ijazah saking Romoyai. Nek liyane tanah Jawa niki enten tikus didol nggo pasar digawe iwane. Ngene tikus gak bahayu ngene. Nggih dikoreni dhewe ya kae enak. Ngeten lho nggih. Sampeyan rungokno kula ngomong niki. Tikus niku gak usah diusir. Terus wereng gak usah diusir, omong sembarang gak usah di sing ana niku njaluk pertolongan nang Allah supaya diparingi selamat. Meniku ta. Enten wong ya mbok dukun ya mbok duduk. Pengi-pengi nangkon kula mriki kalih manis. Aku iki biasane dijaluki tolong wong ngusir hama tikus. Aku kawani nang sawah saiki. Polane aku iki mang lumpuh. Gu unggang-gantang tis ono. Ono apa? Ana wong klambi teng kene teng jerone ireng. Terus kene nyekop wae. Aku munggah tangkis di papat. Kon kenal karo aku. Yo aku iki ratune tikus. Nek kon pendekar ayo nono aku. Mulane aja kemarin ngusir tekan. Ono pendekar ya. Terus ya apa jawab? Ani melumpuh tuh nih. Lane ing rene tekus niku omong. Kudu kali panjenengan nek gelem nglakoni. Dene takon tak ya apa-apa. Wong sakmene kae lha ngono nang ngene. Ya sing gelem nglakoni. Niku nganggo syarat ya awulayan awune pawon saniki kata pawon awulayan ya pikir ana lah awune siji awulayan nomor loro garam nomor telu pasir jaga nek disawur no yeah. Nah terus diwacak no surat Yasin ping telu matan mawon disebul no nang ubur rampen sing wis disiapen no terus ditelenggu pojok pojok sawah. Nggih. Mungkin tikus mek liwat tok nrima. Wis sering tak critakne. Wis sidarjo. Enten wong mriki olahane wereng. Sawah niku ludes-des. Terus niku moro mriki. Sing kula jagaken kangge lunga haji niku. Terus nek melok dipangan weteng ya napa wis kadung daftar nek kula mboten saged mbayar. Sing kula wae niku wae.
Abu Layan pasir uyah diwajakno surat Yasin ping 3 disawur-sawur pojokan-pojokan subhanallah delok keren kaya ngoten patang bulan diparani dipapat arek wedok wayu irunge kresna lemah saking ayune lan kadenane dane irung kresna lemah iku jenenge telaling telaling iku ngomong kon kandha Gusti sanjane luka enak iku kenal mbah iya apa orang aku dikongkan macer ini macer ini sih wong kaya aku ini sorok ya apa wong ngangon wadus sakan datang terus aku lupa ngon gundi nek gak tangon gue tanduran sing subur makmur ini. Iya tapi ya lo, ini kata tak gelu mau gaji. Iku nek kok pangan tak anda nunggu susen. Nenek lo cia kue hono setengah meter sak celirit nenek. Selamatan berlamu kape. Pedus itu tak kirim. Dijawab iyo, menikit dilok nih sak celirit. Tek, kape hasil tiga gelu mau. Ya apa ya, wong ngono kok kena dijawab wong ngomong. Mulane kula kare sampeyan iku kudu percaya karo ibe Allah. Ngadan lho ya. Bekne corona iku terus rupo wong. Ya apa iki padahal corona. Corona niku nek nggo nyare terbangan niku mang corona mu bisa mil jalala. Jadi corona ini mana nih mendampingi? Ya mungkin di sekitar wong luar Indonesia nggak, orang sekitar kita lah lapong. Selalu mendampingi corona. Corona ini bahasa Arab. No, mulane wong-wong sing umroh ditunda. Wong menawa wong kok kono dibarengi karo barengane. Wong kula kate umroh kame saiki durung ana ketentuan kapan ada. Benar wae malah. Lha masalah Sayyidina Muhammad. Oke, Pak menawa mboten mirengaken awu pasir uyah diwaosaken surat Yasin ping 3 nggih. Disebulaken terus disawur-sawuraken sawai cek selamat saking homo halo ma amin ini pun terus ya ini ga bisa moco jalur waktu lu mbak dalang karena ga diterus namun lah repot dari mana seakan jalan lo masyarakat Sayyidina Muhammad